aku iki. Peh kalau jane ning uwit kae tapi piye lho le peh. Jane ning uwit tenan lho. Ya Allah. Semarang, Semarang. Piye lah wong enek pager ya? Masa bisa? Coba, coba. Ayo kalau bisa tak tak enteni, tak enteni. Tenang ae desa wante ya. Nek wong-wong rata-raten gen mulih dhisik. Seneng ya ngaji ning endi desa apa mang kecamatane? Nah, nggih. Dirsan Sari. Kecamatan Suruh. Apa apa? Oh ya Allah ning wit tenan. Wit jati dhuwur. Masya Allah. Enggak usah turun Mas, enggak usah turun. Hati-hati, beh gek imang nggih katok apa ora. Lah nek langsung sarungan ya bahaya to, Pak. Gek enek foto kuning dhuwur wit to lho. La haula wala quwata illa billah. Demen ya demen le, tapi yo aja ekstrim-ekstrim temen. Cagus. Mana mana orangnya?